jam pira iki sak tenane ya? Kok ora ngene suara beduk juga ya? Weteng wis kroncongan beduk menurung. Ah enggak jelas tenan iki ah. Wis jam ini kok orang beduk. Aduh. Wis tak tunggu nang kene lah nang jaba. Buah durian udah buah nanas. Nanas iku lagi gawe kolak. Dah heran nek panas-panas yo aku ngelak. Iki enggak jelas tenan iki. Nak jero dede iki pasti keturun iki. Wis ae ini kok ora budek juga. Jam pira suwe iki lah. Wis tak delok jam ning jero ah. Mana tahu salah dek nenek iki mujete. Weteng wis gemeteran kok mau enggak beduk-beduk tak delok jam lah. Nang di jam iki. Nang di jam yo. Lali aku ndelek lah. Apa nang kene ya? Lho. Iki kamar mandi iki. Ya enggak eneng lah mosok jam nang kamar mandi. Nah, aku ndelek ya. Lali aku. Wis tak goleki ya. Oh, nang kono depane jame. Oh, pindah-pindah jam iki rupane. Kok enggak jelas juga. Aduh. Iki jam siji. Ya sik sulang ngene iki bedoke. Pantesan kek mau enggak krungu ajan yang masjid. Iya. Oh, ngene wae lah. Tak setel jam, yang penting kan bedoke ndelok jam. Jam 5. Nang ngene kan aku enggak suwi-suwi menen nunggu beduk. Sambil nunggu beduk nang jaba iki tak gawa. Men enggak ketinggalan beduk. Kan manuk blekok ora duwe lambe. Aku kudu ngombe. Oh iyalah, aku tak ngombe wae ning warung. Dadi wong tuwa kowe ah. Arek neng diri kok. Arek neng dirupani sak tenane Riko iki. Sak tenane aku kangen lah. Kangen karo sop. Kangen beduk. Apa ora poso Riko, Mbah? Ya poso. Poso apa iki, Mbah? Poso kok arek golek kopi. Jelas Riko iki. Selamat malam, duhai kekasih. Sebutlah namaku menjelang tidurmu. Ala la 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 la. Aduh, panas dino iki ah. Arek ngombe ora ning wedang. Ngerokok dhisik lah. Oh alah, rokok tinggal sebatang. Lah, lu kita rokok ku sore nggak eneng, lemburung Bali, waktunya sih panjang. Arek ngutang pun ya, apa dipercaya ya. Bislah, sore ajar Mbak Jamet, arek nandir kok Mbah? Aduh urusanu, gue ora poso. Yo, poso Mbah. Masa kok cekelane rokok ngono? Yo iki lah Mbah, bingung aku rokok tinggal sebatang nggih, bukaanku apa cukup iki sebatang. Boleh utangan pun enggak dipercaya meneh saiki Mbah. Alah alasan. Masa ora kowe? Alah Mbah, takone maksa. Loh, bukan dijawab malah cengengesan. Masa ora kowe? Ora Mbah Jamet. Mambengi krinan aku. Ya wis yang ngono.
Pokoknya kita bareng-bareng. Santingan kita. Sok patenan wong tua iki ah. Sok marah-marah dhewe ben ora poso. Men tak kerjai wong tua iki. Ngene lho, Mbah. Iki nek riko gelem ya nang gak apa-apa. Aku mau iki rokok intuk nang dalan kono masuk peceran. Iki bar tak cuci iki, Mbah, resik putih. Iki bar garing iki, Mbah. Nek riko gelem ya nang, Mbah, iki. Rokok peceran iki gelem karo kono, ah. Jangan sembarangan tenan kowe ya. Dene sopan santune babian biasa. Rokok bar masuk peceran dicawake wong tuwa, mambune kaya apa iki kaya ngono kelambe wong tuwa, gawe sopan santune tenan kowe ah. Iki apa mennya iki ah. Kowe cek tinggal bali ya, gak sodok ngomong mbek kowe, gak punya didikan mbek wong tuwa kowe ya. Ah, iki malah cengesan pula kowe. Ah. Payak tenan aku. Awas kowe ya. Kena riko kan. Rokok disayang-sayang tinggal sebatang nggih, engko sore malah riko arek njaluk santingan. Mbah. Gawat tenan ke Min ah. Min. Wis Karno, kowe gak poso Min. Wis gawat tenan nek ngene Min. Arek jadi opo ki? Kita iki bulan Ramadan poso hanya sebulan Min. Gawat nak kowe ngono gak kerja ki Min. Piye nya kowe? Min,